Ana ketan nang ndukur meja dipangan karo parutan klopo. Kami ucapkan sugeng ambal warsa gawe katra sing kaping 5. Muga-muga graha sastra tambah jaya. Ketruk-ketruk nang pinggir sumur sing seneng ludruk, muga-muga panjang umur. Amin. Aku kok tau orang iki, Bet? Sapa? Sing gondrong iki lho, Bet. Sing ndi? Sing topian. Sapa sing jancuk? Iki presiden. Presiden jancukers. Sifate. Wesi, wesi. Besi ya besi. Ilang ngono dosa kang bos kelakon. This is where we hold them. This is where we fight. This is where they die. And these shields. Mulai. Assalamualaikum. Thank you.
Indonesia, ludrukan nom-noman cap arek Surabaya dengan bangga mempersembahkan ludruk opera dalam lagu The Singasari Kingdom, King Angon. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam untuk semuanya, selamat berbahagia. Sugeng dalu. Yang terhormat Presiden Jan Jukers, Mbak Sujewo Tejo. Yang terhormat Bapak Bupati Lumajang, Gus Torik. Akhirnya kita ketemu lagi di sini. Dan untuk undangan yang berbahagia, juga untuk teman-teman Geraha Sastra Lumajang, matur nuwun sudah mengajak kita untuk bersama-sama merayakan Pendak Limo Gatra. Ini adalah sebuah kesempatan yang luar biasa bisa ketemu dengan Mbah Sujiwo Tejo juga Gus Bupati langsung. Dan perlu kita ketahui sebetulnya saya dengan Mbah Tejo ini sama-sama presiden. Kalau Mbah Sujiwo Tejo itu Presiden Janjukers, kalau saya Presiden Ludruk. Presiden Ludruk Republik Indonesia. Sekarang ini saya lagi buat negara bagian, ada di Surabaya, ada di Sidoarjo, ada di Pasuruan. Surabaya ada Luntas, Ludrukan Nom-Noman Cap Arek Surabaya. Di Sidoarjo ada Balada, Barisan Ludrukan Anak Muda Sidoarjo. Di Pasuruan ada Ludrukan Santri Abioso. Yang saya tunggu sekarang adalah di Lumajang harus ada ludruk lagi. Langsung aja, nggih. Sebelumnya mohon maaf, ini adalah upaya kami untuk melestarikan ludruk, mungkin agak sedikit modern. Ini dengan harapan supaya ludruk kembali disukai oleh anak-anak muda. Jadi maksud kita bukan untuk merusak budaya. Kami tetap membawa pakemnya, ada remo, ada kidungan jula-juli, dan ada ceritanya. Remonya kebetulan kita disumbang oleh teman-teman Gatra, luar biasa. Remo gagrak anyar. Saya awali dengan ngitung dulu mawon. Ayo cak. Ono ketan nang dukur meja dipangan karo parutan klopo. Kami ucapkan sugeng ambal warso gawe Gatra sing kaping limo. Muga-muga Graha Sastra tambah jaya. Ketruk-ketruk nang pinggir sumur sing seneng ludruk muga-muga panjang umur. Amin. Asik. Urip ngono mung sak dermo ngenteni timbalane sing kuwasa. Mula aja disia-sia sing apik karo tangga apik karo kanca urip ngono kudu duwe handar beni saling berbagi yo saling membantu mula rejeki kudu disyukuri kabeh mau kersane Gusti ojo sampe duwe sifat iri opo maneh nek demi gengsi titi akeh ayo disyukuri iku ngono keane Gusti cuntuan aku iki
nanggone konco mesti gemati, konco repot mesti tak tulungi, nek gak duwe-duwe supaya ana sing ngutangi. Cukup semanten dulur, hitungan kula sae lan boten atur karsa. Uwur-uwur kodhok segoro, ayo dulur bangun. Nagara. Grogi ya grek. Biasane gak tau ngene sampe kedadil-dadil. Alhamdulillah. Waduh niki kanca kula niki. Biasane lek mari ngedong ngono dagelan. Mbok lucu tak gak wesan. Iki acara apa, Bet? Acara apa mangkane ta? Lek nang montor aja turu ae. Disimak iki ngono ulang taune Graha Sastra Lumajang. Ya Allah, ketero aku, Bet. Ngono kok gak undang-undang sih. Lho, ya wis di awake dhewe iki wis diundang. Oh, iki mrene iki diundang ta? Iya. Wah, kok iku teko sludar-sludur gatik salam. Ono Gus Bupati bareng. Mbok yo salam dhisik. Aku kok tau orang iki, Bet. Sapa? Sing gondrong iki lho, Bet. Sing endi? Sing topian. Sapa sing jancuk? Jancuk. Iki presiden. Eh? Presiden Jancukers. Oh, Sugeng. Napa iki? Oh. Dalu, Dalu. Pak Pres. Jancuk itu jantan cakap ulet kreatif. Lah iya. Ayo salam ta. Salam sik. Ngomong ae. Bismillahirrahmanirrahim. Yang di sebelah kiri panggung angkat tangan. Duwe. Yang di kanan angkat tangan. Semuanya angkat tangan yo. Kita joget bareng-bareng. Goblok. Mau pikir dangdutan ah. Jare kok kon salam, Bek. Salam. Aduh, arek muslim gak awakmu? Muslim. Muslim. Iya. Ya cara muslim. Yo ngomong. Waduh, gak gelem podo kon niku. Kok pikir orkes ah. Kakek ndelok orkes kon niku. Ya masih ade yo Islam. Ah, salam. Rodok maju. Ah, udan gak? Gak. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi. Apa maneh sih, Bek? Salah aku ae aku, Bek kon niku kok. Sing bongko sapa? Wah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iku ngono keliru. Kok iso keliru? Sing bener. Dadi wong aja gampang nyalah-nyalahno. Nyalahno kudu ana alasane. Ya jelas salah. Lho kok iso salah teko ndi? Sing bener ku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keliru kon. Iku jawab. Keliru. Wong salam, iku hukume apa? Sunah. Jawab salam. Wajib. Lho aku wajib dhisik baru sunah. Su wajib urung kok sunah. Wah. Jajal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek nemen arek wong sing jawab. Aduh kemplung kabeh. Bareng ae bareng. Yo gara-gara kono iki. Bareng, bareng yo assalamualaikum. Ayo. Wong loro kudu kompak. Iya. Ayo, siap yo. Siap. Siap? Yap. Mulai. 1, 2, 3. Goblok iki. Isin ngisine. Yo. Kompak. Yo. Siap? Yap. Mulai. Assalamualaikum. Sing kompak tapul. Salam. Yo ngene garakno jarang diundang yo ngene iki. Gak tau kompak blas. Kompak. Yo. Cok ngisin-ngisini ono Gus Bupati bareng kok. Ayo. Siap. Siap. Diitung bareng. Ah, iki baru. Kompak lho yo. Yo. Salam gak kompak. Wong loro tok ayo lek wong akeh, wong loro ae lho. Yo. Diitung bareng cek kompak. Kompak lho yo. Yo. Siap. Ngomong tok ae. Kompak pokoke. Siap. Siap. Hitungan mulai yo. Ya. Siap, mulai. 1, 2, 3. Kompak. Lho kok iso kompak? Salame sing bareng kok iso kompak? Yo gak gara-gara kono ngomong kompak-kompak kae boleh kaget aku. Iki langsung ae dilebokno nang ngene cerita. Apa? Soale waktu dan durasinya sangat terbatas. Bener. Awake dhewe iki kan sebagai perampok. Hmm. Kudu wani karo wong. Lho ya pasti kudu. Kudu kendel. Wani mbekal. Bener. Coba. Apa iki? Lho aku begal. Aku dadi apa? Warga. Warga. Awakmu lak sik anyar. Heeh. Kan senioran aku. Iya, awakmu iya. Rampok wis pirang jam? Lho kok pirang jam? Lho lah iya rampok wis pirang jam? Aku ta. Iya.
ono bene 5. Oh, aku 6 jam. Berarti suwi aku. Ayo. Aku seniore. Tapi lak mlebune padha bareng, Bet. Lho. Siji. Kon iki gak entos diarek diuruki kok. Ayo. Iya, iya, iya. Mlebu. Cek gak ono gebukan ta, Rek? Balok kate gebuki sapa, Bet? Kalau ngawur e, Bet. Balok-balok ngono lho. Gak ono gebuk-gebukan ta? Balok-balok ngono lho. Lho. Kados. Iya. Yo ngene iki lho aku males main lodro mesti gebuk-gebukane iki. Enggak. Iki cek kaya apa iku begal temenan. Awakmu mlebu? Heeh. Yo aku sing begal. Iya. Mlebu iki aku yo. Iya. Hop. Kate nadi? Aku. Iya, kate merono. Gak oleh. Yo wis tak. Awakmu maksa, maksa. Aku maksa. Iya. Ngomong ta lah. Hop. Sapa kon? Ipul. Wong soke. Oh, wong soke. Gawa apa? Gak gawa apa? Oke, re. Ya gawa apa ngono lho, Pul. Wah, jane aku iki gak gawa apa-apa, Bet. Ayo. Aku dadi apa iki? Dadi anu kon. Begal. Begal. Bet. Hop. Ola apa mau sopo iku? Gak kenal. Oh, gak kenal. Gak kenal awakmu begal aku warga. Oh iya. Wah. iya. Cuk, jancuk. Ola apa mau cuek gini ku? Jarene gak kenal. Gak kenal kok. Lopar iki. Blok goblok, kon iku begal. Kerjoane ngerampok. Mas yo gak kenal mergo gak kenal rampoken aku blok. Rampoken. Iya ya. Wah, kon niku. Garo arek iki. Salah. Masuk. Stop. Kate nadi? Merono. Barangmu apa? Barang, barang. Aku bekal. Barangmu di. Keno. Duwe, cepetan. Hop. Hop. Ngono lho. Iya ya ya. Wah, sowet. Aku bekal saiki. Yo. Arat. Stop. Hop. Kate nandi kon? Kate merono. Gak iso. Lho, kok iso gak iso? Sapa awakmu? Aku. Iya. Aku ngene iki begal sing paling kecil. Mangkano kene gak aman. Aku gak aman nang kene. Menen-menen lek begal ojo daerah kene. Aku sing tanggung jawab. Awakmu ojo sembarangan. Iki daerahku. Awakmu lak warga sih mau. Warga kan ya ono sing dadi keamanan barang. Wah, kon iki ya apa? Jenenge warga kok. Awakmu dadi apa? Hah? Apa kon? Warga. Oh iya. Hop. Sapa iki? Aku. Sapa? Aku keamanan. Oh, gak tanggung jawab kon. Akeh wong kena begal nang kene, sebagai keamanan gak tanggung jawab kon. Gak jaga kon nang kene, Gak mau jaga. Kok sampai akeh korban, Ngomong nek gak sanggup, bayarane kurang. Ngomong, iki akeh korban, termasuk aku dhewe. Hop ya, hop. Tak gebuki dhewe. Gak begal-begal gak paten, Lho, cara... jenenge begal iku kudu sing kejem. Wah, kon niku ya apa? Nek aku dhewe gak sangar, nek awake dhewe gak sangar, ya wet, ya gak wedi. Apa meneh awake dhewe iki anak buahe Kenarok? Lho, ya apa kon? Anak buahe Kenarok kudu wani. Iya, iya, iya. Kudu kendel. Aku neng kampungku liwat, wong Melayu kabeh. Mergo sangar. Lho, mergo ngerti lek aku tau gendeng ngono lho. Ya mesti ae bet kon niku. Kurung murup mikmu. Nyoh. Ini diketek. Oi. Wis murup iki. Wis murup, wis. Banter lek suarane. Ya apa? Apa? Wis oleh akeh. Sapa? Awak akeh. Ake sak piro bet mung begale gorong kok mau gepuk ya aku kon. Lho. Iki yo mancing mau sih? Mancing ora oleh akeh dhe. Lha ya apa iki takon bang salah begal iku wis oleh pedoro. Aku takon. Wis oleh akeh hasil ilmu ngrampok. Aku. Yo. Wah, dadi takon ngono. Ya mesti gak oleh lah. Anjir gak oleh ya apa maneh. Kok iso takoni guyon ae. Dewe kursuse kurang sebagai begal sebagai rampok kursusnya kurang sampean wong loro kurang ngek iki opo sih kaya gendakamu iki kok tau di mek budeng iki lho bet
Wis. Lha ngono. Ayo ae dhewe saiki budal ngrampok maneh. Ngrampok maneh? Iya. Yo. Ayo. Isuk ngrampok, awan ngrampok, sore ngrampok. Sup. Iya, ngrampok. Pokoke urip gak urip kudu ngrampok. Kudu ngrampok. Bener. Kudu oleh asing. Ayo. Nek gak ngrampok berarti tak dimati. Yo. Gak mangan. Ngrampok mati. Ayo, budal. Ayo, budal. Ayo. Ngrampok iki yo. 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 Gini, paman lu gawe lan awakmu kebojo. Tak rasa-rasa no, telatah kahanan ono ing tumapel gini. Tambah suwe tambah dadi. Ono e berandal maling rampok lan kecu. Garai tumapel iki kahanane dadi gak karu-karuan. Mosok ya ono, apa mosok gak ono? Punggawa-punggawa praja ing tumapel kene sing iso ngatasi perkara babi iki. Ngapunten Gusti. Pancen gerombolane kene arok niku pinter-pinter. Yo. Tur maneh nggone niku pindah-pindah. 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 Setunggal malih Gusti. Ken arok niki wonge pancen sakti. Ojo mana wong situ. Prajurit sepuluh dilawan. Yo yo. Berarti iki kudu ono carane kanggo ngatasi kahanan iki. Oh, nggih. Monggo-monggo. Yo wae paman loh gawe. Soaling ini tak jelas no iki. Aku iki wis izin karo Gusti Kertanegara. Benono saudagar-saudagar sing teko Kediri arep nang tumapel. Iku padha wedi kabeh. Nek dijar-jarno kahanan kaya iki bakalan hancur iki projo tumapel ekonomi. Yo napa, paman lo gawe? Ngapunten Gusti. Jane gampang ngatasi masalah rampok iki. Gak perlu nguber karo prajurit grudak-gruduk. Paribasan nyekel ulo langsung dase mawon Gusti. Nyekel ulo langsung dase. Langsung dase mawon. Maksude paman ya rob. Ngeten Gusti. Ken Arok iki lak hebat. Yo, tur pinter. Deweke dadi rampok iki mesti ana sebabe. Mesti ana sebabe. Mesti ana sebabe. Mergo kebutuhan uripe iki durung kecukupi, Gusti. Coba kebutuhan uripe wis kecukupi. Ya deke gak bakalan ngerampok, Gusti. Sik, paman. Terus maksude iki kene kudu nyukupi kebutuhane Ken Arok ngono ta? Kok cek enak dapurane Ken Arok? Sik, ngene, Kebu Ijo, tak jelasno. Tumapel iki butuh prajurit sing hebat, pinter, tur sakti. Coba bayang, nek Ken Arok isok dadi kepala prajurit itu tumapel. Rampoken disingkatene wani nglawan Ken Arok. Yo, yo. Lek tak rasa apa sing diomongno karo paman loh gawe iku yo ono bener. Tapi ngene paman. Kira-kira sapa punggawa sing iso ngrangkep Ken Arok ngoyong nang projo tumapel kene kanggo dadi prajurit? Soal niku jenengan pasrahaken mawon teng kula Gusti. Lho, paman. Ken Arok niku sakti lho. Jenengan saged. Pun jenengan tenang mawon. Niku biar dadi urusane kula. Wis ngene, berarti iki wis cetha ya. Paman loh gawe
tak perintah nombo yang kenarok dadekno prajurit ing tlatah tumapel kene. Aku gak gelem ana ontran-ontran sing isok jongkeng kawi bawane projo tumapel kene. Wis laksanakno perintahku. Sendika dawuh, Gusti. Yo, hati-hati, Pak. Wis, ayo para prajurit kabeh derekno aku. Ayo ngenteni pawarto teko paman Logawe. Ayo tutno aku. Ya apa kenar? Oi. Ya jelas. Awak dhewe oleh masak meneh akeh. Mari acara iki, ayo langsung budal nang Bali. Gawe ngentekno iki. Yo. Aman beneran ta? Lek wis oleh hasil koyo ngene. Adewe wis pirang-pirang dina rampok gak ono hasil. Iya. Sepi. Iya. Saiki awe dhewe kudu nyegan ning kene meneh. Ben menawa ana sing liwat. Yo. Iko ketokane ana wong sugih bondo iko kate liwat kene iko. Endi? Oh iya, ana sing liwat. Wah. Koye pendeta. Pendeta iki sing liwat. Bener iki? Iya. Yo. Mandek. Woi, mandek. Sopo ae sing liwat wilayah kene? Kudu nyerahnya Durna-Brana nih. Katanya nanti awam. Mapan kebenaran. Sing tak golek-golek. Tiba-tiba ono nang arepku saiki. Ken Arok. Loh. Kok ngerti jenengmu awam? Loh. Sopo wong sak lumajang sih gak kenal karo Ken Arok. Rojo. Rampok sing paling kesuwur sak tumapel. Terus lawamu wis ngerti sejatiku. Perlu mu apa? Aku diutus karo kerajaan Tumapel. Arep gawa awakmu nang kraton Tumapel. Apa awakmu wis sakti? Prajurit sewu ae gak iso gawa aku. Apa maneh awakmu? Nek ancen bondo kendel tok mulio ae. Hei, bekecot. Kon wong loro majo kabeh. Tak tandangi saiki. Oh. Wani-wani. Ayo. Tandangi. Yo. Sifate. Usi-usi. Pesiap-pesi. Ilang ngono dosa kang bos kelakon. This is where we hold them. This is where we fight. This is where they die! And these shields! Oh. And these hearts face obliteration! Oh. Yabo. Hmm? Wes aku nyerah, pendeta. Aku nyerah kalah. Ini, aku isok ngelepas no. Tapi kamu kudu janji, kamu kudu nurut karo aku. Tak gowo nanggone kraton Tumapel. Yo, aku bakalan nurut. Aku colok di sini. Wes, ayo, melaku aku kabeh lagi. Ye. Thank you.
Ini karena ludruknya masih panjang, jangan kemana-mana dulu. Kita akan menyaksikan Presiden Janjukers Mbak Sujiyotojo untuk memberikan tazkiyah budaya. Waktu dan tempat kami persilakan. Jangan kemana-mana dulu, nanti akan kita sambung lagi dengan Ken Arok. Monggo.